tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Sulamrata Jemrata? Imbang yen poco-poco. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuhmu aku lho kane. Ha iki mati kene. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Selupan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Selupan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Selupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Matane. Petruk ini mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala Jim Setan Priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Selupan, Bagong ya Kang Selupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi.
Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Tego Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Hai. Ojo. Medani tenan iki. Tego Yuwana. Aduh. Tego Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Kajati ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar lho. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakki ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Datan kawusa mapan wonten ing Karang Kadempel nenggih Sang Jaramaya ing mlajar-mlajar awit kadenangan dening Lurah Semar Badralaya nalika semanten pinatak Pandya Bathari Durga
Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 Batobat Jaramaya wonten dawuh Pandya Pedari Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel para gage matura piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglanata Mandura ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya oh ladal Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Pandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya batobat yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel sampun jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadyabala ngramyang wonten ing Karang Kadempel batobat yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali wis tekan tengah Jaramaya maju ya klebus mundur ya klebus kepareng paduka aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangore supaya ngampyak marang Karang Kadempel ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangurek supaya ngejak perang Karang Kadempel lho niki ngestahaken dawuh paduka Pandya Bedari nanging Prawadyabala kok sur tambur myang suling pepandhen daludak
Dewa Bandara kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ladala Ibu wonten menapa ngawisangganing para berkasaan kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jin setan priprayangan Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Oh inggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun paringaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Oh inggih, ngestaken kanca mangkat kanca budal. Katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranangana magawe gelari rawang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasarku Maranyata sing buli sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing buli dhewe sapa kon muni Bambang Janturan wis ora ana lho Gong tak ajar kuwi lek Bambang wis ora ana aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men
Serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar para nyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Dempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar para nyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak candak tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Gatotkaca durung tumanggang karya. Wah, ya iman malah ngaso ning antariksa kae wis. Lek ra tak celuk tuman wae. Kakangane
karo adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane
Nalika semanten datan tali wara anyandak ora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Mantel ora. Wah, Jandes. Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jamrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kane. Mari kok mari. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem.
Saniki. Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo. Ini melayu banter banget ya. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alalala. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet utang Teguh. Teguh.
Teguh Yuwana. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gilogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Cokot diase ora. Pancat pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh, Bapak. Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Liyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, cing silit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku muni cincirisilit ya. Kajate ora dadi. Cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana.
Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh, jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Wardi-wardi ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan Reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saki ya, Gong. Heeh. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono to, Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Gregeten aku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate.
Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane to. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu, tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit.
maneka den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayane titiyani kandayane Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan iki ndi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye yo? Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelemper Tangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Tru aku tak mangkat sik ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Ndara Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap.
Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, kok ora sembarangan ngunggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sritina ning pasewakan